kaget. Adam kaget. Bek. Ini teman-teman, adik Sanum sedang melihat embek. Pengen numpak embek katanya. Ndang, numpak embek, Ndang. Ndang. Adik Sanum enggak takut sama embek. Engko dikira anake sampean kok. Dikira anake lho. Wah, adik Sanum enggak takut ya, teman-teman. Nanti kalau diseruduk gimana? Diseruduk kok. Ndang tumpak ano. Ayo dinaiki. Mbeke takut. Mbeke takut sama Sanum ya. Pedih mbeke. Mbek. Pedih mbek. Oh, mbeke wedi. Ini mbek. Ini mbek. Itu Sanum. Nah, Sanum takut apa ndak? Enggak takut. Melek numpak. Mbeke apa ya kuat? Enggak kuat mbeke. Ya mbek ya, ha mbek. Kuat apa ora mbek? Enggak kuat. Tuh kamu nanya. Ayo sini mbek. Ayo mbek. Naik, naik mbek, naik. Hei, numpak. Numpak. Mbek wedi. Mbak takut sama Sanum. Ya. Kayak jorono tipe ambruk. Nanti. Melek mbek ya. Kono nyemplung nang kolak nang sungai. Nek nang sungai nyemplung rono piye? Engko. Adik Sanum. Ene-ene, pesen engko. Jeglong lho kono lho, jeglong. Mbak apa? Anak wong ya kata lo. Eh, ndi wong. Eh, sundi mbek lah kae. Bapak e kae yang punya kambing. Oh, yang punya kambing rumahnya dibangun. Eh, rumahnya dibangun warnanya apa kayak warnane rumah e? Wih. Warnanya apa? Hijau. Hijau. Yang punya mbek iki. Akeh titik ya endok iki, titik ya iki. Lho, titik ya akeh to lho. Akeh kan titik ya. Kecapung. Mbeke takut. Wedi mbek Sanum mbeke. Heh? Mbak apa? Mbak apa? Mbek ya. Halo mbek. Wedi mbek. Eh, Nandi? Oh, lak nyemplung piye lak nyemplung rono? Nyemplung ke jeru. Gak boleh jeru kae. Lak keblowok ning kono enek, enek buayane piye, enek ula. Hah? Lak enek ulane piye? Kala-kala enek wong nyong nyapa kae? Kae? Wong eek. Wah, ada orang eek temen. Ada orang buang air besar. Apa? Tidak kena rono lindung kok. Mbek, kelam mbek. Sanum mbek. Mbek takut lho. Mbek. Mbek. Mbek emak suket. Ih lho, makme rumput.
makan ya. Rumput. Ya. Mbak makanannya rumput ya. Rumput. Masa ya, Mbak Caca sampai pulang. Masa ya. Oh ya, dadah. Dadah teman-teman. Dadah Mbak. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum Mbak. Udah jal. Ndang. Assalamualaikum Mbak. Entar oke, dadah. Dadah Mbak. Dadah.